Semoga Sania dimenaturakan koleksi tempat-tempat yang jubakan suasana katur kagem sanggup para tamu Putra Pinile. Yo. Allah iyo. Kenalan sih. Kalian ibu sinten? Santi Ayam, Mbak. Santi Ayam beringin, bestine Mbak Asripah. Nah, berarti besti. Juragan pitik rumangsane lho. Ya matur sembah nuwun Ibu, lancar rezekinya, sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Dadi isin aku. Kok iso? Ayo, dek munggah ngono langsung disangoni. Lho, ki rezekine tansah berkah. Katur kanca-kanca. Nggih, wonten pamundutan. Apa iki? Rindunya hati. Hatiku. Ya. Make duit nggih kali ibuke. Oke, siap. Habis lagunya ini. Mbak rindunya hatiku. Oke, insya Allah semoga teman-teman teratensikan satu persatu bakal tak hadirkan. Lanjut, yuk setor karo papi sini. Boleh nih, boleh. Kayak ngene. Yo.
Membengi wayangan. Ora, mau bengi jaga lilin. Liline sapa iki? Liline sapa iki? Nggih, membengi wayangan Donti Nduk, paringi sehat berkah selalu. Oh, derek mawon. Derek kewala. Monggo masen apa, Mas? Lho, malah tujuan iki kepiye? Napa Ibu? Aku mau krungu Mas Lenting ngono. Lewung ngono. Ijek gegasian lewunge. Pripun, Bu? Lewung, Bu. Nggih. Ajeng digedroke mboten? Gedroke, jenengan mangke gedrok nggih kalih kula. Pripun? Terus tulisannya ana info nyurup mulai. Yang lewung biasanya wis ngono. Nggih, ditutupno sisih. Nggih. Kaya ngene lalakanku. Iya. Allah iyo enak tenan. Sania matur sembah gunging panuwun do cahayu.